Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ini wis udan terus kaya ngene iki gak apa ya iso metu iso kegiatan nang jaba lur iki engko untunge tok tandur mau wis rampung lur arep kok maksude iki wini kurang golek-golek teko ngendi-endi ya alhamdulillah iki mau wis kerampungan tok nek tandur hawane adem iki penake gawe cemilan apa iki lha iki duwe tahu iki engko ape arep tak masak apa iki jenenge tak linting ngono kae lur nek nggonku diarani dilinting nang kene jenengan apa maksudnya nek tahu kur digoreng tok ngono ya ora patek padha seneng lur lah iki tahu niki tak becek-becek sik tak apa tak lembut ning ngene diiris nih godhong loncang utawa godhong brambang terus digerus nih bumbu nggih biasa mawon brambang bawang miri kali lomboke sing rada akeh masakku nek ora pedes kok ya rada kurang enak ngono lur. Lah terus tahune mau disukani ndok tersenan jenengan setunggal nggih asal kalih nggih asam menurut selera nggih. Langsung bumbu kalih godhong loncang niku wau dilebokne dicarup-carup dudak ditambahi gula garam penyedap rasa mboten ketinggalan udane saya deres kaya ngene iki kalau lur kemprotok kaya ngono lha untung iki mau iki wis cepak godhong gedang lur dadi ora dadak golek udan-udan lah iku mau ditambahi minyak goreng sak sendok ya lur maksude gen ya ana rasane kok tambah gurih lah langsung wae dibuntel godhong gedang sik wis dialum terus jerone kayak dong salam dienggo pengharum ya lur. Lah langsung wae terus dipanggang iki panggange nang nggon teflon lur marahe ora cedhek geni dadi ora nggo gen luwih mantepe asline nang nggon wingko lur apa nggon kreweng ngono tapi ya wis lah sak dadine lah nggih niki dadine lur nggih lur siu.